Mun kula terangno niki ayat paling populer didamel dalih utawi dalil nggih karek sing darani nggih. Niki ayat paling populer didamel dalil utawi dalih kangge tiyang-tiyang sing memaksakan khilafah nggih, memaksakan napa? Khilafah. Mergi Allah janji tiyang mukmin niku bakal menjadi khilafah ning gone bumi kados tiyang-tiyang riyin nguasai bumi. Kula terangno nggih maknane khilafah nggih. Khilafah iku maknane iku kepemimpinan. Dadi sangka kata khalafa yakhlufu niku maknane genti. Dhisik pengganti A diganti B, B diganti C niku jenenge napa? Khilafah. Sing jelas hampir semua ulama niku sepakat janjine Allah niku ora kudu saiki. Nggih janjine Allah ora kudu saiki. Dadi kesusune nggih ora usah kudu napa sakniki. Terus niki kula ngaji model kiai kuno nggih sing nganggo dalil ora kemrungsung nganggo dalil. Kanjeng Nabi riyin sallallahu alaihi wasallam niku riyin zaman sugeng. Niki kula hanya ngomong sing berdasar hadis sahih. Nabi zaman tesih sugeng pas perang Khandaq niku perang paling berat itu perang Khandaq, perang Parit. Jadi diarani perang Ahzab nggih. Nah, dalam bahasa Quran disebut perang napa? Ahzab. Ahzab niku jama'i hizbun. Hizbun niku koalisi. Koalisi mergo ora wajar wong Nasrani koalisi mbek wong Yahudi, koalisi mbek musyrik Mekah merangi Kanjeng Nabi. Terus eling-eling Yahudu Khaibar ambek Nasara Najran ambek musyriku Mekah niku tiga kekuatan besar bersepakat merangi Kanjeng Nabi. Padahal biasane tiyang Yahudi yang menilai satin Nasara ala syai, wong Nasara nggih keyakinan nilai satil Yahudu ala syai. Ini rungono tenan iki. Tapi karena mereka berkepentingan ngelawan Kanjeng Nabi berkoalisi disebut perang Ahzab. Nak tengene tareh istilah perang napa? Khandaq. Walhasil akhirnya Kanjeng Nabi musyawarah mbek para sahabat enggak mungkin secara teori tidak mungkin menghadapi Ahzab, terus Salman Al Farisi usul damel Khandaq. Khandaq niku semacam parit besar sing ukurane kuda terbaik pun ra iso menculot. Zaman niku nggih mboten enten tank, ora ono pesawat tempur, wis pokoke ukurane ngger kuda terbaik ra iso menculot ya wis kondang wis. Nah, terus ketika damel parit itu ada batu, batu besar. Niki eling-eling ketika itu wong Islam sing terdata. Niku nak jumlah muslim zaman itu sekitar 14.000, yang ikut perang sekitar 3.000. Nah itu ketika niku terus ketika ada batu dibongkar tidak bisa, terus ada sahabat matur Rasulullah, ya Rasulullah itu ada batu yang nggak bisa dibongkar, padahal kedalaman Khandaq bergantung batu itu bisa dipecahkan. Nah terus Kanjeng Nabi niku medun nggih, dereng salat asar, nggih mboten salat asar pancen. Qadha masal ya. Jadi Nabi itu tidak salat asar pas itu. Medun nyileh kapak yang dipegang sahabat itu nggak tenan, pokoknya kudu detail. Sampean kok nanti kalau nggak detail nanti salah paham. Nyileh kapak, Nabi tidak bawa kapak sendiri, minta kapak salah satu sahabat di kapak napa cara ganco gitu cara mriki sing nggo pemecah batu ini lho. Bodhem. Engko ora muni dinamit, boten wonten dinamit terus niku wonten bodhem. Nah, ketika dipecah Nabi itu keluar sinar sing ngendikane Nabi, terus Nabi guyon, Nabi ngendikane jek rilek. Lataf tahunna qaisar hatta la qaisara ba'da wa lataf tahunna rum hatta la ruma ba'da. Wah, pas aku mecah aku sinare tok Sam. Sam niku sakniki Palestina, Libanon niku termasuk Sam sedanten. Wah, wong munafik malah guyu-guyu. Yang di situ ya banyak orang munafik. Pikirannya Muhammad mangan ae kangelan, kok ambisi ngalahno napa Romawi. Zaman niku Sam niku di bawah cengkraman napa Romawi. Dadi eling-eling ya teng bahasa kitab kuno angger muni Romawi maknane teritorial napa Romawi yang ada teng pundi Sam. Mergo Sam riyen otoritasnya dari napa Romawi, iki Romawi Vatikan. Tapi sing dimaksud Romawi nggih teng Palestina niku napa Israel ya. Nggih pokoke bangsa niku. Kok muni Israel diamuk wong Palestina, muni Palestina diamuk wong Israel, pokoke bangsa niku. Itu Nabi. Ndak sampean ben cerita bukti ra kesusu iku penting. Walhasil Nabi nganti kapundhut itu ya Sam nggak kunjung terbuka. Jadi kalau orang memaksakan khilafah sekarang kudu saiki iku zaman Nabi, wak Nabi asdaqul qailin wa huwa as-sadiqul masduq. Nabi setelah kapundhut ya nggak ada Sam dibuka. Masih normal-normal saja, tetap wong Islam. Hanya hidup di kawasan putih Medina. Nggih, rungokno tenan iki. Tapi Nabi sempat guyon. Nah, niki Nabi seneng guyon. Suraqah. Ben sampean ngerti nak gak kesusu nganti intinya nganti Nabi kapundhut itu Syam belum dibuka, belum futuhat. Nggih, ngangge bahasa kita mon, Syam belum futuhat nggih. Fathu Mekah, Syam itu dari napa? Futuhat. Tapi Nabi sempat guyon, ana Suraqah, Suraqah wonge rondo ndek elek ngono, dhisik sing tau mateni Nabi tiga kali gak sida niku sing terus ambles ning. Nah, niku jare Nabi, "Ya Suraqah, kowe seneng sok mben nak nganggo mahkotane Raja Romawi." Ya Suraqah iku yo iman tapi rapati percaya, tapi yo iman. Nggih seneng mawon, Kanjeng Nabi. Iya lucu, guys. Sebenarnya nak nganggo mahkotane Romawi iku lucu. Di depan sahabat banyak yang dengar itu hadis itu mutawatir. Ya ngoten tok Nabi. Walhasil wolak-walik zaman era Sayyidina Umar, Syam niku ditalokno Umar radhiyallahu anhu. Raja Romawi ini panglima perangi keplayu. Pas keplayu niku mahkotane iku ceblok. Lah iku artine ngene, wong Kanjeng Nabi sing as-sadiqul masduq wae pas janji gak menangi. Kejadian. Menangine era Umar, padahal Umar udah di khalifah 12 tahun, Abu Bakar 4 tahun. Anggap aja 12 tambah 4 berarti 16 tahun. Lah saiki wong nak ngodro khilafah kudu dadi saiki. Wong Islam kudu menang. Senengane bangsa muni napa saiki. Ben wayah saiki, ben sugih yo saiki. Nah, walhasil iki terus Nabi yo duwe sisi humoris. Ketika mahkota itu ono, Suraqah nagih Umar, "Ya Umar, sesuai dawuhe Nabi, mahkota iku wekku," padahal bertahtakan intan. Mergo sing kon nganggo Nabi iku aku Suraqah. Di depan sahabat dinggo yo elek, saya elek. Ndek nganggo mahkota, mlaku yo ora pantes. Wah, iku pas digo sahabat kabeh guyu cekakaan perkarane roh wong kere nganggo napa? Mahkota. Wong kadung kere kan sampe digoni ketua elek ngono ae kene. Dadi bareng diguyu-guyu terus Umar sempat guyon. "Coplok ya Suraqah, ikhlakha ya Suraqah, coplok." "Ora," jare Suraqah, "iki jare Nabi jatahku. Jadi sing nganggo kudu aku." Terus di depan sahabat Umar guyon, "Ya Suraqah, Nabi hanya dawuh kowe kon nganggo, ora kon duwe. Nah, jadi kudu mbok coplok kok didol dinggo asete Baitul Mal." Akhirnya dicoplok didol, wae walhasil didol. Iku hebatnya Umar. Lah intelijen intelijen Romawi nggih. Iku gawok sopo panglima Islam iso ngalahno Romawi niku nganti datang ke Medina. Kepengen roh dijayane opo panglima Umar, wong kok iso ngalahno napa Romawi. Ternyata ning masjid digoleki ra ono, ning ndi ra ono, bareng takok sahabat, "Aina Amirul Mukminin, di sing jenenge raja Islam?" Dene nakoke, Aina Malikul Muslimin?" Pertanyaannya, di mana raja Islam? "Ha huwa hana," jane. Iku lho wong iku. Wong iku turu ning ngisor kurma. Jadi ya rada istana, cara wis gubuk elek ana kursi terus turu. Iku gak percaya deh. Ya iku wong angger takok wong ya wong iku. Bareng digugah ya sik tangi kesik-kesik ya Umar iku. Sing raja sing ngalahno Romawi wonge napa? Tangi turu buah ilmu. Ya Sayyidina Umar. Guwawan. Roh keramat sinten? Sayyidina Umar. Walhasil akhirnya Romawi ku kalah sangka Palestina, terus Baitul Maqdis sing sakniki diarani Masjid Aqsa niku terus didamel masjid. Mulane jenengan kudu ngandel kula, mulane sing diarani masjid iku nggon sujud, ora bangunan. Mergo nak masjid itu maknane bangunan masjid, iku zaman Nabi sangka Masjid Aqsa iku urung rupa masjid. Mergo masjid itu awal didesain bangunan era Sayyidina Umar. Lah ini terus pentingnya ideologi. Zaman iku ana ahli kitab jenenge Ka'bul Ahbar, rungokno tenan. Mulane wong iku selain ngalim ngalahno wong kafir kudu ana ideologi fikih. Fikih harus kita jaga. Senajan to ilmu sing kadang kita ora cocok, tapi harus kita jaga. Nabi riyen nak nate ken salat madhep Baitul Maqdis 16 bulan. Nggih, rata-rata riwayat itu 16 bulan sampai 17 napa bulan. Pokoke mlesete sawulan. Nah, nek ana wong cerita 17 tahun ya ora tau ngaji. Pokoke khilafah iku mau 17 wulan sampai 16 bulan. Nah, sing ketrucut 11 tahun iku pancen ora iso ngaji utawa lali, nah lali ra apa-apa. Lah Ka'bul Ahbar itu tiang Yahudi sing masuk Islam, masyhur kan. Al Haditsu Tsani an Ka'bil Ahbar, masyhur Ka'bil Ahbar masyhur. Sehingga Sayyidina Umar untuk menentukan posisi masjid itu tak kok Ka'bil Ahbar, cara kowe, cara kowe, cara kowe, cara kowe masjid itu apike piye. Padahal akhir hayate Nabi iku wis kon madhep Ka'bah, eling-eling ya. Akhir hayate Nabi iku salat men kon madhep Ka'bah. Ka'bah sing terkenal iku sing teng Masjid Haram niku. Sing nang ngambung Hajar Aswad butuh bayar fee niku, paham nggih, sing napa? Falanuwalliyannaka qiblatan tardhoha. Ka'bul Ahbar pinter, Sayyidina Umar masih diakali, jadi ngakali ku yo oleh. Ka'bul Ahbar ya wong soleh tapi di kepentingan. Umar ketika PG masjid itu kon ning gurine Masjid Aqsa. Jadi gamane misalnya Masjid Aqsa niku kulon ndi? Kula nak salat mriki rasane madhep. Mriki nggih kulon. Jadi gamane kon gawe masjid gurine Sokhrah. Pokoke watu sing dienggo mi'raj Nabi jenenge Sokhrah. Nggih jenenge napa Sokhrah, eling-eling. Kon gawe masjid gurine Sokhrah. Dadi engko nek wong Islam salat otomatis ya madhep Sokhrah, ya madhep Ka'bah. Jadi setiap kali mbek Ka'bul Ahbar. Ben khas Yahudine ya ijek, khas Islame ijek. Dadi entuk loro-lorone, paham nggih? Dadi kon gawe masjid sak gurine Sokhrah. Ben kok salate ya madhep Sokhrah meskipun ya madhep Ka'bah. Umar miso-miso, wailak jancuk kowe. Utekmu jek Yahudi, kok padum aku ben madhep Sokhrah ben ijek kaya wong Yahudi. Ngamuk Umar. Ora. Aku bangun masjid ape mungkuri Sokhrah. Tenan. Mulane masjid Umar teng Masjid Aqsa niku madhep Ka'bah mungkuri Sokhrah. Dadi sakake Sokhrah nasibe saiki ku dibokongi wong salat. Gara-gara Umar moh berbau-bau Yahudi. Ya wong kok kotoke ngono. Mulane Masjid Umar iku mungkuri Sokhrah. Mulane kula niku pas teng Palestina ya salat ning Sokhrah, perkarane ben tau salat gak mungkuri Sokhrah. Tapi ya salat ning Masjid Umar ngregani Sayyidina Umar. Tapi sampean nak sok ben ning gone Masjid Aqsa iku salate mungkuri Sokhrah. Iku Umar saking curigane nak Ka'bul Ahbar jek kecampuran utek Yahudi. Yahudi kumat kowe usul kok ngono terus dienggo. Paham ya, dan sampean harus sejarah. Iku ya Nabi ra menangi. Terus terusane cerita sing luwih parah meneh, wala taftahunnal Konstantinopel. Konstantiniyah kalau dalam bahasa Arab. Iku diriwayatno Imam Bukhari tahun 200 Hijriah. Iku ndak kunjung ana futuhat nganti Pangeran Fatih sekitar tahun 700 Hijriah. Pokoke 600 tahun sangka dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila malah 800 tahun. Konstantinopel itu Turki. Paham ya? Jadi sangka didhawuhna Nabi, Imam Bukhari rawine we tahun 200 Hijriah, dibukae sekitar tahun 700 800 Hijriah. Ayo saiki kowe nak kesusu khilafah kudu menang saiki, wong Nabi mawon sing as-sadiqul masduq dibarengi Jibril mawon nak bar ngendikan niku terrealisasi kadang 600 tahun 800 tahun. Yaiku dibuka zuriyah Sayyidina Utsman ketika pemerintahan Ottoman dibuka Konstantinopel. Mulane masjid biru tengene Turki jenenge Masjid Al-Fatih. Masjid apa? Al-Fatih. Mergo sing buka Pangeran Fatih min dzurriyyati sinten Sayyidina Utsman. Dadi ki aja kesusu. Lah wong saleh saiki kesusu, anake Karmen mbok Karlan mondok njuk dadi kiai. Lah kiai latihan kan bapake ora kiai. Ajane ora usah kesusu saleh tok, engko anake kiai, engko putune ulama, terus putune neh kaliber nak tepak. Oh, tapi nak kesusu tetep perkara. Pokoke bangsa kesusu. Lah kecuali nak dadi kiai soleh, pengaruhe sekedare gak apa-apa. Tapi nak sing over-over iku mesti kepleset. Mergo kesusu. Kesusu pokoke ra apik. Dadi paham ya. Maksudnya kalau namung cerita, nak ana janjine Nabi kok aja mbok telan bulat-bulat kudu saiki. Kudu saiki gawane manusa khuliqal insanu min ajal. Manusa senengane kesusu. Buktine kebukae Konstantinopel sakwise 600 tahun. Saiki wong ngremuni khilafah Islamiyah kudu menang saiki, kudu diterapno saiki. Pokoke sekudune saiki. Ku repot. Lah iki pentinge ngaji, ben kowe roh data. Nggih, roh data. Pun paham nggih, terus ya Allah ya janji-janjine Allah bener, kowe bakal nguasai dunya. Nguasai dunya wong-wong kafir sok ben kesingkir. Ya aja saiki. Mekah niku zaman Nabi kapundhut, Madinah aksarun nas iku kafir. Ora kok Nabi pas kapundhut mayoritas muslim nggih mboten, mayoritas tiyang Madinah gitu sing napa kafir. Wong sing ditulis Syarahe Bukhari itu zaman Nabi kapundhut itu wong Islam sing resmi nembe 114 ribu. Songko penduduk jutaan baru 114 ribu. Sahabat Badar sekitar 315. Jadi sahabat Badar sing derek perang Badar itu 315. Sing hijrah mbek Nabi itu 14 ribu. Lah, kira-kira sing kapundhut pas Nabi kapundhut itu orang muslim sekitar 114 ribu. Itu ditulis oleh sahabat, oleh pakar-pakar tarikh. Lah, itu janji Fathus Syam yang ngenteni Sidina Umar. Fathul Konstantinopel, Konstantinia ngenteni napa? Pangeran Fatih. Wah, mulane masjid teng Turki jenenge masjid napa? Ngono wae ngenteni sekian peristiwa, digesek sekian peristiwa. Sampeyan tak critani, rungokno. Dinasti Umayyah itu pada akhirnya kan kalah, kalah mbek dinasti Abbasiyah. Walhasil ketika mau runtuh itu dinasti Umayyah itu ngelahirno anak jenenge Abdurrahman Dakhil. Abdurrahman Dakhil itu biasa anak rojo, anak pemimpin, dia ini ambisi, mlayu deh. Mlayu ngulon terus, tok Maghribi. Maghribi disebut Maroko, tok Casablanca. Dasar anak rojo turunane Bani Umayyah pinter mimpin. Ning perantauan iso gawe negara. Yo dadi raja deh. Andalusia iku Cordoba, Qurtuba iku Andalusia sing dhisik Spanyol, sing saiki derek Spanyol. Niku ditaklukno mbek Abdurrahman apa? Dakhil. Akhirnya ana Andalusia. Nganti nglahirno wong alim-alim terus Ibnu Malik sing ngarang Alfiyah niku Al Andalusi. Imam Qurtubi sing terkenal ngono Qurtubah iku tiyang Spanyol. Terus sing ngarang Syatibiyah Qiraah Sab'ah niku tiyang putih. Iku barokahe ambisine Abdurrahman Dakhil. Mulane Gus Wahid, Gus Wahid sing terkenal Abi Gus Dur iku edan kesemsem, kesemsem edan kemudian anak kondang kaya Abdurrahman Dakhil. Jadi Gus Dur jenenge Abdurrahman apa? Dakhil. Hasil jadi presiden. Jadi kayak gitu. Terus wong darani Abdurrahman Wahid. Mergo putrane Pak Wahid tak jenenge Abdurrahman apa? Dakhil. Mergo Gus Wahid itu kesemsem ning biografi ini Abdurrahman Dakhil. Tapi nak jeneng Mustafa dadi nabi ora iso. Perkarane nabi iku wis akhir zaman. Jadi wis ora iso niru. Nak niru malah kudu dipateni, perkarane ngaku nabi iku hukume napa? Dipateni. Dadi tapi sing mateni negara aja kowe sakake. Mulane kula mbek jeneng Mustafa cek keberatan. Tapi sekadung Mustafa. Jadi kula intine pesen, nak ana janjine Allah mbek Rasul iku kowe aja napa kesusu. Suraqah kon nganggo mahkotane Romawi yo ngenteni era Sayyidina Umar. Lah, saiki wong anggere alasane aja janjine Allah mesti bener terus kesusu. Bangsa kesusu iku wis ora apik, tetep kita iku ora usah kesusu. Iso wae janjine Allah sing berikutnya ngenteni sekian ratus tahun lagi. Ya kira usah gawok, ya mungkin ae. Riyen Inggris iku koyo ora mungkin dikalahno. Nyatane saiki sing kuasa Amerika. Riyen Inggris itu Amerika dulu jajahan apa? Inggris. Dhisik wong Islam ning Inggris buruh kabeh. Saiki bos. Wong roh kabeh Manchester City wong Islam. Mbak Sulaiman apa? Fahim. Dhisik tukang jongos wong Islam. Saiki sing duwe, pelatih sing jongos e. Sing duwe wong napa? Islam. Dhisik wong sugih kudu wong Amerika, Eropa. Saiki gedung tertinggi Al Buruj wae wong Islam. Tetep wong sugih sakniki wong Islam. Senajan to sing melarat ya Islam. Itu kan kejadian luar biasa. Jadi itu. Jadi aja mbok hitung kejadian melarat kejadian luar biasa. Saking akeh maksudnya itu luar biasa itu saking akeh. Tapi nak ana paham tertentu sing memaksakan khilafah niku kudu dielingno. Khilafah ora kudu kesusu. Ya kepengen tapi ora kudu napa? Kesusu. Sampeyan saiki hitung mawon. Kalau ngaji kitab itu banyak. Saya rujukan saya sejarah itu Ibnu Khaldun. Saya punya kitabnya Muqaddimah Ibnu Khaldun. Kadang-kadang pakai Ibnu Battuta, tapi saya lebih senang Ibnu Khaldun. Sekarang tanggali saja. Wali Songo itu menurut sejarah itu kan sekitar tahun 1400 Masehi. Nggih, kisarannya pinten? 1400 Masehi yang Wali Songo loh. Lah, itu kalau sekarang baru berapa tahun coba? Sekarang kan 215 kan. Baru 400 tahun. Nggih. Baru pinten? 600 ya, 600 tahun. 600 tahun itu kulturalnya itu cepat sekali. Dulu agama Hindu Buddha itu di kerajaan Majapahit macam-macam. Walhasil bulike Sunan Ampel digarwa Mojopahit, terus dia anak Raden Fatah, dipondokno ning Ampel Denta. Terus ngerti-ngerti ngaji, ngalim iso ngaji, diamanati Wali Songo kon gawe kerajaan Demak Bintoro, terus gawe kerajaan. Dipimpin rojo. Terus perang macam-macam, tukaran macam-macam, terus do Aryo Penangsang, Sutowijoyo, pokoknya terus do Jogja macam-macam. Walhasil barokah perang, barokah hasud, Islam terus menyebar do dinti. Cara dhisik gak hasud, Jogja ora ngeduman Islam. Mulane kejogeman gedeng wong hasud itu beno. Hasud itu elek, tapi nak Pangeran sing ngersakno iku apik. Wis kadung pinter Pangeran, tetep pinter. Kulo sering dikandani bapak, jogeman nyalano Pangeran, Pangeran kadung pinter, tetep bener. Lha iya munggo ora ana Bani Umayyah tukaran be Bani Abbasiyah, ora ana Islam tok Casablanca. Barokah wong keplayu Islam tok budi Casablanca. Ayo Syekh Yusuf barokah keplayu tok Afrika. Diponegoro keplayu tok Sulawesi. Pokoke barokah keplayu kuwi Islam. Mulane Gus-gus lima kudu tukaran ben pondok nyebar tok dindi. Nek ora tukaran ubek-ubek sak nggon. Mulane setan jare tiyang tasawuf niki kula mboten bodoni. Setan paling bingung ngadepi wong mukmin sing alim. Perkarane karepe setan nak ben tukaran ben gedeng Islam ora. Bareng tukaran ning Bedukan ning Wonokromo nyebar tok Banyuwangi gawe pondok. Tukaran meneh nyebar tok Sulawesi gawe pondok. Dadi setan di luar dugaan lho kok malah. Dadi setan gobloke ra karuan asline iku. Kowe aja anut kiai-kiai sing ra ngalim. Kiai mbek kiai kok tukaran terus nganti dulure diusir. Iku ora iso ngaji kiai ngono. Nek sing wis ngalim-ngalim malah bagus lah. Tukaran terus akhirnya agama menyebar. Ayo, ayo pondok endi sing barokah tukaran tok endi ae. Tapi tukaran ora bakal dadi syariat. Tapi penting go manajemen perluasan nopo. Lho nggih kula maca zaman kula cek menangi zaman Ahmad Siddiq cek sugeng, Kiai Haji Ahmad Siddiq niku mbah tiyang Lasem. Niku nate cerita. Saya ndak sependapat kalau Islam di Jawa dimulai abad 7. Keyakinan saya Islam di Indonesia itu mulai konflik Sayyidina Ali Muawiyah. Memang itu nyata ketika Ali Muawiyah konflik itu banyak sahabat yang netral mau ke Cina. Ketika mau ke Cina terdampar di Selat Malaka, terus ada yang ke Indonesia. Sehingga Syekh Yusuf Baros itu yang di Sumatera itu muridnya sinten? Sayyidina Ali. Tapi nyuwun sewu, akhirnya sholatnya telu, urung di sholat keempat kelima wis kapundhut. Tapi ora sing telu sing Jombang mboten, niku telu yang jadi telu ana telu rong tutup, ana telu jamaah. Nah, Jombang alirane sing wingi geger jamaah. Terus MUI geger, NU geger. Padahal maksudnya kiai ini niku kon jamaah. Maksudnya ben ringan. Barno ora wis, maksudnya wong tiyang bingung kok ditanggapi. Barang ketakoki tiyang-tiyang sepundi Gus kok ana aliran ngene. Ora ana aliran, biasa wong bingung, barno wis. Nah, intinya konflik itu barokahnya gitu. Mulane cara wong tasawuf, nak Pangeran ngelola barang sing cara lahir elek, nak Pangeran tetep pinter. Sampeyan saiki tak bedhek, yang ono sumur gede iku mesti pecerane gede. Pecerane iku mambu. Tapi kowe nandur mawar ya tetep wangi, nandur serai ya tetep wangi. Mbok ingoni lele ya tetep lemu. Jadi Pangeran iso. Ora ana syarate mawar iso wangi nak gak ditandur nang peceren. Tandur nang peceren ya tetep wangi. Serai ditandur nang peceren. Nah, engko digawe kolak, digawe kono ya tetep wangi. Tapi nak manusa ora iso, barang kotor di manage. Pangeran wis tetep pinter. Artinya hasud itu tukaran terus di manage dadi apik ngrugekno setan tetep Pangeran iso, buktine peceren yang lahir subur, tletong kotor, tapi jadi ternak, jadi napa penyubur ya apik, engko buahe mbok pangan. Kowe mangan kodhok iku jijik. Tapi nak Pangeran ngakali kowe gampang, pitik mangan kodhok, kowe mangan daging pitik. Bar. Dadi manusa nek sok cuci diguyu malaikat sampeyan. Di manusa akal-akalane gampang, welut dakok sapi deng. Mangan sapi, mangan telek jijik. Tapi welut dakok sapi deng welut. Yes, jadi manusia diputer sithik ngono. Kayak mangan kotoran, nah, bareng keting patin mangan kotorane manusa digoreng. Bar. Ya, artinya Pangeran tetep pinter. Barang kotor dimenet selesai. Lah koyo hasud itu kan wis menjamah ning dindi tapi dimenet Pangeran dadi penyebaran Islam. Lalu jogeman protes Pangeran jogeman, tapi hukum fikih tetap jalan. Nak takoki, hasud itu piye dosa? Peceran piye? Najis. Ngomong ngono tok, aja muni peceran ora ono gunane, goblok kowe. Dadi aja muni najis, tapi aja muni. Ora gunane. Beda ya. Mulane takoki hasud iku piye dosa. Tapi kok jomoni gak ana gunane. Baru kayak hasud iku wong rusir-rusiran. Terus ana penyebaran apa? Islam. Mane Abdurrahman Dakhil keplayu ning gone Casablanca ya baru kayak terdesak. Tapi akhirnya jadi kerajaan ning napa? Casablanca. Jadi Maghribi. Maroko riyen napa? Maghribi. Mergo barate Mekah, barate Syam disebut napa? Maghrib. Mulane gara ana Syekh kok kulon cara wong Yogya jenenge Syekh napa? Maghribi. Mulane ning daerah Parangtritis ana makome Syekh Maghribi, ning Tuban kono ana apa? Maghribi. Jare Gus Maghribi kok loro. Lah Maghribi sak negara pira-pira mau disebut loro. Mergo angger daerah Maroko disebut Maghribi. Masa Gus masa jenenge wong. Ya ora iku tukang juru kuncine ora roh jeneng kok kulon disebut napa? Maghribi. Pira-pira mau loro. Ora 20 dadi. Paham ya, dadi niki pentingnya ngaji. Terus janjine Allah iku mesti bener. Masalah kowe kadang kesusu. Wong Kanjeng Nabi sing as-sadiqul masduq mau ngendikan Konstantinopel dibuka. Niku sampean kalau ke Turki di masjidnya itu di mimbarnya itu ada hadis sahih di riwayat Bukhari ditulis la taftahunnal Konstantiniyah. Itu diriwayatkan Imam Bukhari zaman itu belum napa terjadi. Ratusan tahun sampai awal-awal zaman bener-bener nyata Turki dibuka mbek pangeran sinten? Fatih. Zaman pemerintahan napa? Ottoman. Saiki wong senengane napa? Kesusu. Lah nek mboten kesusu nggih suatu saat tetep. Nggih wong Indonesia 600 tahun mun saiki koyo negara Islam. Wong tatonan yo mulutan, wong ra salat yo kaji. Wis pokoke Islam menangan ning Indonesia. Saking menangane wong keliru wae Islam, wong keliru wae Islam. Bingung pokoke ngadepi Islam. Kulo sering ketemu ulama sak donya. Paling bingung ngadepi Islam Indonesia. Diarani fasik ya mulutan, tatonan, ya kaji tapi ra salat. Gaya-gaya dhewe wis ra iso diduga. Lah engko sing salat terus itikaf terus kadang dia penyakit medhit. Sing rapati salat lomo. Wes bingung pokoke Islam donya ngadepi Islam Indonesia wis angel pokoke. Saking pintere hukum, saking pintere ngelah, piye pokoke hukum. Dadi gak ono nah Islam ning Arab kan wis model yang sunah Rasul wonge jenggote ngene, carane cingkrang ini polanya sama Indonesia mboten. Carane sendakep beda-beda. Carane salat gayane beda-beda, carane wiridan. Wong tahlilan beda daerah nggih beda. Wes pokoke wis kondang tenan pokoke Islam Indonesia wis kondang tenan wis. Sampai pengamat do bingung. Kulo kan sering ketemu ulama-ulama Mekah, bingung tenan ngadepi Islam Indonesia iku bingung tenan. Kulo nate digojlok ulama Syiah. Nah gojlok ngeten pokoke intine, Pak Bahak, Syiah itu kan menurut Anda salah. Ya sudah, saya nanti masuk neraka karena saya sabu sahabah, misai sahabat. Tapi Anda, umat Anda masuk neraka mergo buka aurat. Artinya gini ya, Dewi Persik atau siapa saja artis-artis itu jube itu ahli sunnah. Tapi nak kon nutupi aurat gak gelem. Akidahnya bener tapi auratnya gak bener. Nak wong Mekah walian. Mbok ra salat lah yang nutupi aurat. Jadi bingung. Jadi maksudnya lah wong Indonesia tenang ya, wong ayu-ayu kathokan cekak nggo rukuh traweh. Mulai coplok meneh kathokan cekak mulai. Damai. Nak wong Arab ra salat lah brukut. Lah nek ngerti. Ya ben kowe sadar Islam Indonesia ku paling bingung ngadepi aurat. Wes kiai sapa bingung. Lah nek roken jadi setuju dadi Jadi dia agak nganggep itu problem ya. Jadi itu kan. Lu iya akidahnya do sunni. Artis-artis yang blodor itu sunni apa enggak? Sunni, mbok sebut sahabat muni radhiyallahu anhu. Tapi nek kon nutupi aurat, oh iku rezekine kon mikir. Lah saya tuh curiga kenapa ndak bisa nutupi aurat? Apa jangan-jangan yo kiyene ruhin-ruhin niku. Pancen itu dianggap enggak masalah itu. Jadi tidak perlu ada solusi. Tapi memang aneh Islam ini. Tapi orang luar negeri ya aneh, wong karuan ra salat kok gaya pakaiane ifah brukut. Nah, sampean wong Iran sing ra salat itu brukut to. Brukut. Wong Mekah sing ra salat lah brukut. Wong Indonesia salat lah. Lha iki malane ra usah dadi pengamat. Tapi enake pengamat kan bingung lah ono sing bayari. Ini fenomena apa? Lho ndekne dhewe cek takok kok ono sing bayari. Lah nek iso dadi rezeki wong ndekne dhewe cek takok kok. Di ono sing bayari, wis aja rezekine. Paham gitu, terus ojo kesusu ya. Pokoknya intinya pesan kula ngaji teng mriki, berdasar hadis sahih dan kenyataan tuh banyak janji Allah dan Rasul ora kudu kasil sak niki. Kados Konstantinopel nggih dibuka setelah ratusan tahun nggih, semacam-macam lah. Kados sakniki wau kan dawuh akhirnya Islam nganti dok penjuru dunia. Lah saiki misalnya Islam dok Indonesia setelah sekian ratus tahun, saiki mulai tenggene Australia. Teng Australia no kampung Ampel. Ngomongane nggih ngomongan ala Surabayanan mergo. Nah nggih, teng Suriname nggih ana wong Sragen, wong Solo tiga. Niku agamane ya do Islam. Ya ora pati paham Islam, tapi agamane Islam. Wong mbah-mbahe napa? Islam. Dadi ning Belanda tapi ngomongnya basa Jawa. Piye gak bingung nak Pangeran ngersakno ya. Ning Belanda tapi ngomongnya basa Jawa teng Suriname. Nah, Pangeran ngersakno iso wae. Saat ini teng Amerika iku mulai ana kampung Madura. Lho, piye gitu? Ya berita gembira, ya tenan. Nak teng New York kan pun enten Thoriqoh Naqsyabandiyah sing dipimpin Syekh Haqqani, Syekh Kabani nek bahasa Indonesia. Niku Thoriqoh Naqsyabandiyah nyewa apartemen kan. Wiridan Naqsyabandiyah ning New York. Ribuan umat itu. Pinggir apartemen wong blodor-blodor sing terus wong do jubahan wiridan napa Naqsyabandiyah. Mlaku lho nak Pangeran. Ning New York ana Thoriqoh napa? Mlaku. Ah, Pangeran ngersakno. Wong kula nate teng Israel, teng Tel Aviv ya ana masjid. Ya mlaku. Do mondok ning Madinah imam-imam masjid. Ning Tel Aviv mboten teng. Pangeran ngersakno wis. Malah ning gone mimbari ditulis ya nafsu la taqnati min zallatin. Aduh, malah kok iki piye? Artinya kan nganti roh burda kan ngalim. Ora trimo roh mok syahadat tok, roh burda. Wis Pangeran dadi wa ya'ballahu illa ayyutimma napa nurah. Allah iku gak bakal berhenti menyempurnakan nurnya. Nah, yang paling kasus itu di Swiss saja sama di Selandia Baru itu agak kasus. Karena Islam pertama masuk di sana adalah yang bawa Ahmadiyah. Jadi itu agak unik. Hanya di dua negara itu. Pertama ono Islam, yuk pertama itu juga Ahmadiyah. Jadi ketika Islam sana main ke negara yang lain, loh kok nabinya satu, di sana dua. Perkara ini pertama roh Islam itu Ahmadiyah, jadi rodok sial itu nasibnya. Untung belum banyak, jadi gak ono tandingan. Ya memang pertama tahunya Islam itu Ahmadiyah. Tapi Arab Saudi tegas ya, yang Ahmadiyah kan tidak boleh haji. Jadi kalau dia mau haji, nabinya harus dikurangi satu karena jadi oh, itu agak mengganggu. Lalas yang pertama ono Islam Ahmadiyah. Jadi ini ku perkara, nah niku rati perkara. Jadi kula suwun jenengan ampun kesusu nggih, terus engko nak kesusu ra apik nggih. Khuliqal insanu napa min ajal sa'urikum ayati fala tastajilun. Nah, ayatku tetep tak ketokno tapi ki aja kesusu. Mergo sahabat iku ya ora kabeh menangi futuhat. Ya sahabat iku ora kabeh menangi napa futuhat. Wong Imam Bukhari wak kondang-kondangi imam sing aran Sahih Bukhari ku ngakoni, mbahku iku mualaf. Sing Islamno iku futuhat zaman iki cerita. Go Bukhari ku jenenge Ismail, jenenge Muhammad bin Ismail Al-Bukhari Al-Ju'fi bin Bardasbah. Dijenenge iku cara Indonesia cek bin Karmin mbok Karlan. Bardasbah iku arah bahasa Arab. Jadi wong kondange ngono iku putune wong mualaf jenenge napa Bardasbah. Dua anak Ismail wis rodok kiai, dia anak Muhammad alime ngono duwe kitab sahih-sahih kitab sakwise Al-Qur'an. Ya proses tok putu. Paham kan ya, mulane kena kiai tenanan niku dimulai saiki-saiki wis kiai-kiai ngene-ngene wae kok. Nak kesusu yo ya berat. Oleh nak oleh iso wae kayak melejit. Tapi kok cebloke yo ya melejit juga, maksudnya terjun apa bebas. Nggih, kula niku niteni data-data ulama sak donya, kula gadah biografi niki. Kula nggih kepentingan niku mawon. Sa'urikum ayati fala tastajilu. Dadi somben niku ayate Allah mesti di. Sakniki kan ketok. Riyen wong janggal. Kula nu menangi gek cilik kula nu anggere dadi bupati, camat wong ra salat, anggere kapolsek, kapolres wong ra salat. Sampai gek cilik kula nek ana pengajian kudu izin, mus bar izin cek tinggal-ngel nggih to riyen pengajian. Saiki walian. Pengajiane bupati teko, kapolsek, kapolres nak diundang sen. Di siapa pengajian itu kan. Lah zaman iku kowe maca wa'ada kan endi dibuka piye pengajian wae. Angel. Saiki bupati, gubernur sampai presiden sowan kiai. Dhisik wis koyo mohal. Wis Pangeran kersa. Tapi bareng wis kebuka sing korupsi ya kiai lah ya sembah lah. Lah iku kan resiko nae. Wes peristiwa Bangkalan angger kiai do melok isin sebab ya ora usah isin, biasa. Rezekine mapan ya. Lah ya nak melarat itu kan dosane putus asa. Nah, sugih dosane yo kedonyan kok. Biasa barang normal biasa. Wah, niki kula tangisi tenan, Gus, niki musibah, musibah piye, biasa wae. Mosok wong sugih dosane putus asa kan lucu. Wong sugih dosane yo korupsi niku. Yang jelas sampun kesusu. Mergo yo ngoten niku terus sakniki mesti teng Jepang nih fenomena jamaah tabligh pun kuwatah. Di Belanda, di nggih pun kathah lah orang Islam di mana-mana kathah. Kalau di Inggris malah sebagian pun angsal jadi anggota parlemen dan sudah nyata jadi. Jadi sebagian parlemen Inggris itu beragama apa? Islam, mulai kathah. Bos-bosnya nggih Islam. Nak contoh sing rada absurd gini, wong sing gendak Lady Diana nggih wong napa? Islam. Ya, tapi kok elek no contone, tapi wong Islam. Oh, tapi kan gaya iso macar napa? Lady Diana iso macar. Nah, intine wong Islam ku wis tok ndi. Tapi nak soal kowe maksa saiki ra iso. Nggih napa? Ra iso. Lah nak soal kalah nggih sami kalah. Artinya ngeten, kula warai nggih carane mikir nggih. Mboten kula warai ben sampean iman nggih. Saiki kena darani wong Islam, wong Palestina kalah mbek Israel misalnya. Yo keliru sampean. Wong Israel mulai dhisik kepengin mengenyahkan Palestina dari muka bumi. Nganti saiki Palestina yo ora iso terenyahkan. Artinya yo ora kalah. Artinya Palestina yo ora iso menang, tapi Israel juga tidak bisa menang. Kota suci orang Kristen itu di Yerusalem. Nyatanya sekarang ya tidak milik orang Kristen, malah gawe ning Vatikan sing gak ono asal usule. Artinya tidak menang juga kan? Mendingan Islam cek menang meyakini kota suci ini Mekah dan Mekah dikuasai Islam. Orang Kristen meyakini kota suci di Yerusalem, tapi dikuasai apa coba? Yahudi kan? Nggih betul. Artinya kenapa kita selalu bilang kita kalah sementara gak bilang orang Kristen kalah? Mereka juga kalah kalau nuruti, paham ya? Podo kalah kok malah sing ati cilik kan ketok setane ya. Lho nggih kan sama-sama kalah. Wis biasa ae. Mergo nek meyakini kalah kok malah janggal mbek janjine Allah Subhanahu wa taala. Saiki padha kalah. Nyatane orang Kristen ndak sukses duwe kota suci ning tempat kelahiran Yesus napa? Kristus. Malah gawe ning daerah Francesco Totti go bal-balan AS Roma mereka malah. Apa hubungannya? Coba misalnya kota suci di Vatikan. Dulu nabi siapa yang di situ ya? Wah, bingung kan? Mulai nerangno. Lahirin yang klub di, wah, bingung kan? Wah, itu kan sama-sama kalah. Lah ngono kudu mikir, kok aja terprovokasi tiang-tiang sing gak tau ngaji. Butuhe nang saiki wau eling-eling nggih sing ana hadise sahih mawon. Futuhate Syam ngenteni era Sayyidina Umar. Mulane ning Masjid Aqsa no masjid napa Masjid Umar. Mergo pertama sing gawe masjid sinten? Umar. Jadi padahal Nabi ngendikan zaman Sugeng. Nggih, Nabi ngendikan zaman apa? Sugeng. Pun kula terusno nggih ben niku sing niki hukum-hukum sing ringan. Ya ayyuhalladzina amanu, he eling-eling wong sing iman, liyasta'dzinkumul ladzina malakat aimanukum. Liyasta'dzin supaya jaluk izin, jaluk pamit kum sira kabeh. Niki ayat-ayat sing bahasane etika sosial. Sapa alladzina wong akeh malakat kang miliki apa aimanukum pira-pira kekuasaan sira kabeh minal abidi sing pira-pira budak wal imai lan pira-pira amat. Walladzina lan wong akeh lam yabluhu kang ora tumeka sapa ladzina al-huluma ing ngipi metu mani mingkum saing sira kabeh. Wong-wong sing mendekati ngipi metu mani balek minal akhrar sing pira-pira sing merdeka. Lan wa arafu lan wis ngerti sapa wong akeh amron nisa ing urusane wong wedok. Wong-wong sing sekelilingem kaya cara kiai nu candalem nggih, nek cara majikan nggih anak buah. Iku aja slonang-slonong mlebu omahe majikan tiap hari, ana aturane. Salah samarot kudu njaluk izin ning telung wektu. Fi salah sati awqatin ing dalam telu pira-pira wektu. Min qabli sholatil fajri siji sedurunge salat fajar. Wahina tad'una lan nalikane nglepas sira kabeh thiyabakum ing baju sira kabeh minaz zuhirati saking wektu zuhur wektu zuhri tegese bukaam ing dalam wektu zuhur. Wa mim ba'di sholatil isya lan saking sause salat isya. Salasu auratil lakum utawi kuwe iku di telung aurat lakum kedue sira kabeh. Bi raf'i lan rafa khabaru mubtada'in iku dadi khabare mubtada. Wa yuqaddaru nggih wa qudira nggih. Wa qudira lan den kira-kira ana ba'dau ba'dal mubtada apa mudhafun mudhaf. Wa qoma wa muqaddarin nggih. Khobaru mubtada'in mem nggih, muqaddarin nggih. Ngene kula wau. Muqaddarin kang den kira-kira ana ba'dahu kang sakwise iki. Ba'dahu mudhafun kang utawi sakwise khobar mudhafun mudhaf sekedap. Wa qama lan jumeneng apa al mudhafu mudhaf ilaih maqamahu ing panggonane mudhaf sing dibuang. Eh hiya auqatun. Wa bin nasbi bi tawdiri auqat mansuban halidinasono badal hadid badal min mahal lima. Saing panggonane perkara qabla sedurunge ikilah mudhaf. Qamal mudhaf ilaih maqamahu wa ya li ilqa isyab. Uta hadil auqat li ilqa isyabi krana buka pakaian tabdu kang pertelo fiha ing dalem auqat apa auratu pira-pira aurat. Dadi niki ngaten iki intine masuk kowe majikan, masuk kowe kiai, masuk napa, masuk di candalem orang-orang dekat, nak masuk kok aja slonang-slonong. Engko nak pas wonge pas buka napa aurat. Dadi niki etika-etika Islam. Mulane kula niku rapati seneng wong sok akrab slonang-slonong nggih ngoten niku. Orang itu punya privasi keluarga. Lah dulu zaman Nabi niku mboten enak misalnya ada orang suami istri, ada orang pas buka aurat macam-macam. Lah niku riyen jadi iki unike Quran nggih, bar bakas berat urusan perang, urusan futuhat, bariku bakas etika sing ringan, urusan cara masuk. Lah iku khase Quran gitu. Terus tidak pernah menyepelekan barang sing meskipun dianggap nopo sepele. Terus kados wau sing kula critakno. Meskipun sudah nguasai Syam niku Umar tetap mikir aja sampai salate wong Islam iku madhep Sokhrah. Nak ngati madhep Sokhrah perasaane wong ijek madhep Sokhrah ora madhep Ka'bah. Terus niki etika-etika misalnya anak sing pun gede ora oleh turu mbek ibuke, terus anak sing wis meh balik kudu ora oleh sak omah, sak kamar lah. Mergo napa lam yablughul huluma minkum tapi wis arafu amron nisa nggih wis roh, wis ready sahabat lah cara Jawa niku ora oleh. Terus laisa ora ana iku alaikum ing atase sira kabeh wala alaihim lan ora ing atase budak-budak atau pembantu ilmu malik tegese pira-pira budak wasibian lan cilik-cilik junahun apa dosa fidukhul ing dalam mancing alaikum ing atase sira kabeh bi ghairi istidzanin lan tanpa pamit tapi ba'dahunna sause ikilah wektu telu iki ai ba'dal auqat sause pira-pira wektu asalasati kang telu. Lah kadang sing salah sing tuwa ning gone wektu oleh mlebu jek blodor lha iku salahe dhewe. Paham nggih? Hum ta kabeh utawa wafuna iku sing sering mlebu kabeh mlebu metu kabeh alaikum ing atase sira kabeh li khidmati krana khidmah. Ba'dukum te sebagian sira kabeh ku ala ba'din ing atase sebagian. Ba'dukum tegese te sebagian sira kabeh utawa ifun iku mlebu utawa mlebu metu ala ba'din ing atase sebagian sing liya. Wal jumlatu te jumlah muakkidatun nauqiti lima maring perkara qabla kang sedurunge hadil jumlah kadzalik utawa mengkon-mengkono kabeh kama bayana kaya oleh nerangno sapa Allah taala. Ma ing perkara zikra kang den sebut apa ma yubayinu jelasno sapa Allah wa lakum maring sira kabeh ayat ing pira-pira ayat. Ayil ahkam tegese pira-pira hukum. Wa wa ta'ala wa alimun iku zat sing pirsa bi umuri khalqihi klan pira-pira urusan makhluk Allah hakimun tur zat sing bijak bima klan perkara dabbarahu kang ngatur sapa Allah taala hu ing ma lahum kedhe ibad. Wa ayatul istidzani uta pira-pira ayat lahum kedhe wong akeh utawa ibad nggih. Wa ayatul istidzani uta ayat jaluk pamit kila dindawono mansukha uta ayat iku mansukha wa kila la. Sajane ora mansukha jek dadi aturan walakin tahawana tetapi ini saenake sapa anasu manusa nganggep sepele fi tarkit istidzani ing dalam jaluk izin. Wa idza balagha lan nalikane tumeka sapa al atfalu pira-pira cah cilik minkum saing sira kabeh ayyuhal ahrar. Nak cah cilik wis tumeka al khuluma ing umur balik. Fal yastadzinu mongko kudu jaluk izin sapa atfal fi jamil awqat ing dalam sebagiane wektu. Dadi kowe nak dia anak wis balik iku mlebu masuk kamar kudu jaluk izin. Kama stadzana kaya oleh jaluk izin sapa aladina wong akeh ming qablihim sanging sedurunge wong kabeh. Sedurunge periode iki ayil ahrar tegese jaluk izin wong sing merdeka alkibar kang gedhe-gedhe. Kadzalika kaya mengkene yubayinu jelasno sapa Allah wa lakum manisira kabeh ayate ing pira-pira ayate Allah. Wa wa ta Allah wa alimun sing pirsa hakimun sing bijak. Dadi gamane wong kepengin mlebu omahe wong, masih anak dhewe iku nak wis umur balik iku mlebu metu kudu izin. Tapi ayat iku dimansuh ora kudu. Tapi jare ulama ora mansuh tapi wong nyepelek. No. Nah, kula ndek cerita lucu niki cerita lucu dunia wali. Terus teng dunia wali sing sanad-sanad kula nganti Kanjeng Nabi riyen ning Mekah ono jenenge wali Zambil niku terkenal terus ya wali rada jadab. Niku nggih periodene sing aran I'anah pokoke periode-periode niku lah. Kira-kira saking kula empat guru dari saya. Itu ada seorang alim alamah dan populer. Udah anak ayu. Nah, riyen santri yo nakal, semuanya bangsa duwe anake wong alim ayu dadi inceran. Mergo pikirane dadi mantu kiai langsung dadi kiai melejit. Nasabe iku cangkokan kan beres. Timbang nasab dhewe kan repot. Nyapa cangkokan kok anake diceluk Gus, diceluk Neng kan damai, timbang berkarir sendiri bergulat kan panjang masih napa. Karena orang Mekah itu mlebu nak ning Jawa kan enak, mlebu metu ibu nyilih palu barit kan iso. Mekah kan gak iso. Satu-satunya iso mlebu dapur iku nak dekne dadi tukang banyu. Akhirnya dadi tukang banyu. Ya riyen kan rongono apa PDAM, rongono macam-macam. Ibu-ibu adol banyu. Lah banyu kan ekstrim tenan. Kelasnya diterone jero jeding. Padahal jeding wong paling rawan buka napa? Akhirnya roh dekne. Roh ninge pas gak jilbaban, menawa ya roh pas andukan tok bareng macam-macam, pokoke nakal lah santriku nakal. Banyune murah. Saya seneng ae mergo banyune murah. Banyune murah khusus wong dekne adole nang Mas iku tok moh liyane. Wong dekne ning liyane ra di kepentingan. Wong dekne mau kepentingan apa? Mlebu niku wae. Sesuai saya paham, pahame perkara wali, perkara indikator gak bener bakul banyu kok sitok kan ya aneh, maksudnya ora ning omah liya. Sesuk ditakoki, "Cung, nek kowe kepengin dadi mantuku gampang, ora usah mbok rewangi adol banyu." Pancen wali, saya mah wali. Lah napa, Mbah? Kowe salat ning Masjid Haram 40 dina shaf awal, gak oleh lodang. Kok hari ke-40 kondo aku, langsung tak rabekno pas iku. Tenan ya, wah nggih. Salat ya setar dina Ahad ditanggali deh. Setar shaf awal 40 hari gak tau lodang, itu yang tiang Mekah nih. Kena buat tiru kan lodang gak tahu napa. Asik. Salat pertama ya demi cewek, salat kedua ya demi mantu kiai, pokoknya ketiga sampai berhari-hari. Hari ke-10 itu waras. Wis mulai emang asik jamaah, mulane masyhur. Mboten niki penting nggo fatwa kula teng jenengan. Jadi makanya masyhur ibadah pertama ora kudu ikhlas. Suwe-suwe ora ikhlas dhewe. Makanya masyhur yen Imam Ghazali mondok iku ora krana golek ilmu, golek mangan. Ghazali kecil iku melarat. Nggih, Ghazali kecil iku melarat napa yatim. Donyane bapak entek, akhirnya Pakde-pakdene wasi-wasine kanca-kancane bapak iku ngene, satu-satunya cara untuk mangan gratis nak mlebu yayasan. Jadi cah iki kudu didakok yayasan ben tok mangan. Akhirnya dipondokno. Tapi yo ora ikhlas, pertama golek mangan. Koyo Ruhin ngaji pertama nggih dari bojo sesuwe. Kok ngajine sampean kan butuhe ra nang omah, sesuwe kok ikhlas dhewe, paham ya, kok ikhlas dhewe. Hasil hari ke-10 mulai membaik ke-20. Pas hari ke-40 lali tetep sholat. Diparani mbek saya digandeng. Digandeng dijak mulai. Ayo mulai, Cung. Lah badhe napa sih? Ya mulai ya rapi kayak kan hari ke-40. Dadi wayahe kita akad nambah anakku. Ngenyak wong sih salat ibu mbok ijoli anakem. Maksudnya ngamuk dia tersinggung. Ngenyak wong sih salat ya tiru mbok ijoli anak. Jamaah 40 dina iku sih opahe iku bebas saka neraka malah iki mereka. Malah saya difatwani. Mergo masyhur ning riwayat hadis wong sing jamaah mudawim 40 hari tanpa lodang iku kutiba baro'atani, siji baro'atun minan nar wa baro'atun minan nifaq. 40 hari. Sebab piye ceritane hadise suwe-suwe iku 40 jamaah ning Madinah aku ora roh iku wis ora roh ora melok-melok aku sing bangsa salat napa arba'in iku terus dadine seminggu ora roh. Wis kaya aja takok, Pak. Sing jelas nek keyakinane kitab-kitab 40 ya 40 dina. Tapi mbah khusus Madinah jare napa? Arba'in ini mau cukup napa? Seminggu nggih. Pinten? 40 salatan kan? Mboten 40 dina wis mbok wis lakoni ngono ae ora usah debat. Malah debat ku serius sokah ta ora. Lah kowe malah dijak golek kitabe ra roh malah isin to wis meneng ae. Mulane ku agar takok kaji-kaji Gus jarene hadis salat arba'in ini sahih mbok dhaif. Lah kerek takok iso maca kitab mboten saged. Ora usah takok beberapa roh ae malah debate iso panjang. Walhasil bareng ketemu kiai ini iku ngamuk kiai ini. Apa santri ini? Ngenyak uang mbah, sholat jadi joli. Anake jenengan emoh. Opahe salat jamaah 40 dina iku terbebas saka neraka. Dadi ora trimo-trimo anake jenengan. Lah terus piye? Nggih mboten sida ngenyek wong jenengan. Mulai. Bareng mulai saya sing gentenan memohon, tenan juga aku jaluk. Kowe kudu gelem dadi mantu. Aku pede mantu sing ikhlas. Saiki diwale. Lah tapi nggih nak ngoten. Akhire gelem juga. Jadi akhirnya mertuane untuk mantu sing ikhlas. Dek ini baru kayak ikhlas yo tetep entuk. Nah, iku nek bisa mbok tiru kondang tenan ya. Jadi wis balik kanan berarti ikhlas. Akhirnya kiai ini moncong tenan jeng aku kudu sido jeng. Aku kepen mantu wong ikhlas. Ya akhirnya cah nom iku gelem mergo sakake kiai ini. Mbok nek sesuai rencana ya ora. Tapi walhasil betapa barokah ikhlas. Jadi ikhlas itu iso dilatih. Mbah Maksum Lasem bapak riyen nak nate ngaji teng Kajen nggih, teng kene Sarang nggih nate ngaji teng Lasem, pancen tesih keluarga gini. Lah niku Mbah Maksum sering digojlok. Ya Mbah Maksum Abai Bali Maksum Jogja niki Mbah Maksum. Nggih sering digojlok antar kiai. Ana kiai ora seneng wiridan ya. Terus kula kan jarang wiridan, tapi eling pangeran terus lho, ora wiridan terus eling pangeran ya ora eling pangeran to. Digojlok. Gayamu Sum nak bar salat wiridan suwi padum santrine akeh to kowe isin nak mlayu to jarene. Padha kiyaine maksudku. Nah aku terang-terangan semes daripada demi santri ada ora wiridan sih, penting eling pangeran ning ndi. Terus Mbah Maksum jawab, iya aku pertama wiridan ya demi santri, sawangane cah dinteni wong akeh kok gak wiridan. Suwe-suwe ya lali. Lah pas lali kowe ikhlas. Masyhur dawuhe Mbah Maksum. Jadi sementing pertama wiridan demi santri, mosok ngimami santri sak mau nambane salam pelencing, mbok wiridan, kedua ya mbok suwe-suwe rak lali. Lah pas lali iku ikhlas jare Mbah Maksum. Iya pertama ngono, suwe-suwe lali. Lah pas lali iku ikhlas. Mulane masyhur tolabnal ilma li ghairillah fa ba yakuna illa lillah. Jadi wong oleh motivasi pertama ora ikhlas, ngerti dilatih terus suwe-suwe ikhlas. Kalau cah nom mau pertama soal jamaah ya demi cah wedok iku, itu sampai hari ke-10. 10 berikutnya wis keranjinan mbek jamaah. Sesuai wis asik sampai tersinggung ketika ape dijoli entuk cah wedok. Ngenyak wong mbah, salat mau dijoli cah wedok. Paham gitu. Terus kowe pertama ngiyai mungkin roh kepengin latihan pidato koyo Ruhin kepengin roh wah jen dadi mubaligh hasilnya akeh. Ya oleh ngono terus akhire ngaji. Engko wayahe ikhlas tak terus moh dhewe. Terus suwe-suwe ya ora payu dhewe tenan. Ya Allah, lha iku ikhlas tenan. Lah kok wis ikhlas diangkat pangeran payu meneh. Lah pas iku wis napa? Ikhlas. Dadi ikhlas iku ya proses. Pokoke kabeh iku napa? Proses. Dadi mulai riyen wong beling ya lah ya mergo ning Mekah iku balik wau ning ayat. Nak mlebu omahe wong kudu pamit. Lah pamite angel, santri mau pikir lah nak mertamu tok gak roh. Akhirnya ibu-ibu adol banyu kasil ini. Wah iku kondang tenan cek kuwi. Bakul banyu jamaah 40 dina bebas kon neraka baru kaya ikhlas untuk anake kiai. Wah kondang tenan wis. Tapi sing iso ngalami ngono ya sapa kan ya.